Al-Qur'an niku sangat mulia wonten ngersanipun Allah. Tapi tetap Al-Qur'an butuh kejelasan. Untuk memberi satu kejelasan Al-Qur'an adalah sunnah-sunnah hadis Rasulun. Di antara Al-Qur'an dan hadis niku enten sinten ada figur. Sinten figur Rasulullah. Loh, figur niki sing pokok. Nggih ta? Aja ngomong bener, aja ngomong tepak. Bener tepak harus. Tapi ya apa kon gawa kebenaran diterima dengan benar dan menarik untuk diterimanya, apalagi sampai memang jelas menjadi baik di sisi Allah. Niku dhewe figur. Maka niki teng hadis turmu niku sampun dipun aturaken besok tanggane dina kiamat ku apa? Kita ahlu agama munggah panggung, kita koyok artis sing ahli panggung bergaya para kiai. Niki kathah napa mboten? Kita sing ben-benan jubahan, sing nggawa kalimatullah allati hiya al-ulya, sing nggawa amanat saka Rasulullah. Duwe pakaian saenake dhewe. Nggih ta, ucul saka akhlake Rasulullah. Sing kon omongno bener, sing kon sampekno tepat, tapi siji sing dadi masalah. Sing kon sampe nek dadi nur menyang Gusti Allah apa enggak? Apa ilmu ku dadi manfaat apa enggak? Loh, niki boten uswatun hasanah, boten gampang. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun. Rasulullah iso dadi uswatun hasanah niku napa? Zahiran wa batinan. Iso kula kali sampean melok uswatun hasanah ala syurutin arba'atin. Kudu netepi syarat papat. Siji, bil ilmi, ana ilmune. Nggih. Nomor loro, bil mujalasah, ngumpul. Kakurangan wong bodho barokah ngumpul dadi genah. Ngumpul. Nggih ta? Nek wis mari ngono, nomor telu napa? Bisuhbah. Gurokno, periksa. Kita ojo cuma joko resep dhewe ojo mentang-mentang iso maca formasi, kita mentang-mentang iso maca pengobatan mari ngono ngracik dhewe mendem kok kita diracik. Nek wis telu dicekeli kan nomor 4 napa wa dzakarallaha katsira dzikra ilmu menyang Gusti Allah.